Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya mau ditakdir bakso. Merah mobil. Mantap dong. Ini UTB. Ya. Tapi cek buat telepon dia. Wes, di sini di Pikaro. Oh iya, wan tadi kene sih, tadi kene. Oh lagi ngulon kok. Mulai piye tadi? Lagi ngulon rono lho wong iki. Jajah ta ngene biasa kok. Tapi numpak anu e. Numpak Mario e. Lah yo mikir dong ke wan kok dia kok bensin. Semurah ya wong e. Ayo Bu, Ada tuh bensin. kalau botol e, buat ini anu e. Oh, Botol. nabrakane ini. Kale ngo. Wah, gitu lho. Wong jes teko burung. Bos. Rame ana kematian kuwi. KKN. Oh, KKN. hai. Gila. Belum hujan lagi. Oh iya baik. Bagus. Cek sok ketai bensin lo piye. Tanu. Sesek. Kok aja diketokno wonge. Oh, kayak Mbak Yu. Enggak, maksudnya anu. Wis Jawa apa ora to? Jiji kuwi kok. Ora ketok blas iraimu ki ora ketok blas. Gak ketok yo ben. Lah peteng yo ben kok. Ya ora ketok otek kok yo. Ngene tok kok sok. Syukur. Oh, edak ngono ae. Lho raine mucet lho kok. Kula lho. Ewes ayo cek yo. Apa Jawa bucek nyurung dhewe. Jedan so nyurung raine bocah iki yo. Gue culai labu, dik. Ngersaite kok omah lho yo. Wiki wong iki sak omongi wiki awan. Yo dadi sing bensin. Ndekmu antri, aku males. Ijik. Akhirnya apes. Apa sapa ya? Cek. Oh, kok nyur. Wes iso kok. Wes iso. Oke, iso. Oke, siap. Oh, alah. Cek wiki kok ngene iki lho, Cek. Puter. Wih kan salah bati ya. Bener. Krek ujek. Piye tadi kok iso diurat-arat iki lho. Hah? Wih kan tak omongi Julia. Jarang. Ya, kopi ku tek begini ada bukti. Ijik ya wes. Ya gitu ternyata. Biasanya mau gua. Dia gitu loh. Ini dua guys boleh net akhirnya. Orang ini boleh net ini. Ada. Manggon. Iya. Oh. Kong dari aku. Oh, Lumayan ta berarti. tapi napa arep gendera wis kapakno kuwi lho kok. Arep ngedat ta we. Nyapo ditetel lho nyapo. Memang abang tetok gene liyane warnane. Lah kok warnane kok beda iki. Kandhani.
Wis pusing lah. Kuwi kualik kuwi masang. Kuwi kualik wi. Ora ya, Yo. Kemasang karo mobil malah. Lho alah. Gendirane sok ngene wae uculi. Hah? Lah gendera kena ana dianu tikus e. Piye Mati tikus. pangan tikus sih piye to? Kita Pakde. Gendirane kok Mas. pangan ngene iki. Parenget iki piye to? Ganti-ganti nek. Gendera, gendera. Ora ki disepot re pulo lho kok. Kuwi piye diganti nek. Ganti sing anyar aku padeng titik lho nek aku iki. Ndak culi. Ayo. Engko tak iwangi. Mumpung enak iki. Wong Tenagane mumpung enak wonten loro. kok diduduk nek kok diuruki neh. Nyedang. Lah kalau Tuh, cah apa? Enggak wis duwe ora gendirane iki to. Emang iki soalnya di ndroku. Tak kira. Oi, Pripun, Pak? macam api. Ngapi sih kok tak golekno menawa enek kok. Iya gendirane iki Pangan cowur pangan tikus pangan bodoh lah. tikus iki. Waduh apik. Iki bapak masak kok karo to rip iki. Matane rada. Lah udah marahi. Masakmu ki jam piro ngono. Jam 10 mendur kan jam 10 mendur jam-jam anu rada anu mripate. Dadi nek dhuwur ka delok. Pasang ka lah. Delok dhuwur ka pasang ka. Iya to rip pasang. Iki penggunaan. Gak oleh ngono rip. Ket taleni nek rip dukno taleni nek. Dang, Bayu Wangi. Hah? Iya tak buang arepe ya. Ojo. Iki gendirane wong Indonesia, Bos. Delok ana dhuwur kan Bang putih merah putih iki negara dhewe iki. Lah ya negara duwe ke piye to rip bukan di Klewor-klewor ke sampe kata ya. Wow. Kok banget ngono rip iki kok. Kuwi dadi uculi rip. Wis sak-enake sae. Seneke piye to rip? Yo sak-enake. Kuwi enake kuwi ya kuwi sik. Sementara kok. Sementara. Yo hasil. Terus Ki kresek. Tapi disawang ya kaya ngono. Ya, yo ora iki. Oh, gua lewat bupati liwat lho. Kok koyo ngene saya Gendirane kok ngene to. Kuwi gak njaluk RT ya wis gendera kuwi. Gue kok RT kok dari Sugi ya. Kuwi. Eh, Oh. Berarti kuwi bagianmu rip paling ge ngono. Tak rip. liane api-api ya, ben buka ya. Ya, iya, iya. Malah paling Es arep. ngene. Ki bateken ya to. Ijo nang elok tang kerdu lho sing apik lho. Dudukne ki kok aku. Ya ora apa-apa. Tak iwangi. Ayo, ndak. Mau waras go klebon wae. Kuwi urung klebon, kok klebon ngawur. Ngomong-ngomong. Ngono lho. Dang to. Ya wes. Narasi ae gini. Kita tahun ngarep bedone masuk. Piye? Sekarang tahun ngarep bedone sapine. Kowe biyen Harap biru. kowe biyen kon di Kalimantan kok sing mulih lho nyaput urung ana saulan. Sawite kosong. Gue bakar dhewe. Nah, itu lho. Lagi sik ana saulan, Rip. Hah? Ana saulan ya? Loro. Rong wulan. Eh, Wis mulih neh ki bocah ki kosong. piye. Sawite kene sawite. Ya ngene ki ngentenono kene malu dulurmu lho Rip kok. Ngono. Ada sanggune. Bas. Wah. Pengeluaran terus. Jelas kena pemasukan nih. Ya padha. Ya padha Rip iki padha nomor pen-pen. Enak kuwi lho. Kowe njaluk bapakmu kon ngungu wedhus. Mentok kesakeh. Mentok. Lawe mantapku kae. Malah gue malah badine kuwi to Bin. Selama ini diping Dewi juta regane 1.000 lho, 2.500.000 lho. Babon terus Nah, babone lumayan 80 pe 110. Ayo dadi kan rica-rica. Ayo Pak Gor cari-cari iki lho, ingon-ingonan ae kok. Aku cari-cari boleh lho. Ya ora apa-apa sekali-kali. kuwi menak Rip. Anu, apa jenenge? Jare bapakmu kon nang kambing. Wis. Ngono sik kula aja. Jangan go
Wis Tegal mal menak rip. Weh tak ngulan kok. Siap. Kok dan semoga oke. Gua. Itu ya bertanya-tanya lu terus asal